Menu andalanku ketika nggak ada kang sayur liwat. Ku awali pagiku dengan metek kompor dan menumpangkan terong. Dino iki ganok kang sayur liwat ning ngarep omahku besti. Iki aku nunu terong kerene wingi. Duwene gur terong 3, arep tak masak kok ora ono koncone. Ya wis lah teronge tak bakar ae, terus engko tak penyet nang sambel. Gawe koncone sambel terong iki aku nggawe mie goreng besti. Bumbune mie apa ae ora usah tak jelasno besti. Pastinya semua orang sudah tahu. Ning kene emine tak campuri sawi. Sawi iki yo kerene wingi, Bes. Keren titik, mangkane tak campuri mie ben dadi akeh. Mie karo endog iku adalah penyelamatku, Bes. Dikala nggak ada kang sayur liwat ngarep omah. Ngene iki lho, Besti, nasibe omah adoh teko pasar nek gak ono kang sayur liwat. Masake gur mie karo endog. Nek gak ngono yo disambi golek ning pekarangan. Yo nek musim kemarau ngene iki pekarangane gundul. Ora ono sayur sing tukul. Alhamdulillah senajan ora ono kang sayur liwat, penting aku duwe lombok. Iki Besti, koncone sambelku, ono mie goreng, endog teplok, iwak klothok tak pernah ketinggalan, terong bakar. Terus iki mau aku yang ngulup godhong kates titik Besti. Dan ada juga pete. Kalau badan sehat, menu ngene iki ae wis terasa nikmat.